tadi wong susah sih nama dini hati banget Pepi. Ya dini hati gampang kaya, jadi pengkaya. Iya iya, wong kaya baik bagian orang-orang belanja, orang makan, orang udut. Orang niat jadi wong susah. Mimi Yati, Mimi Yati, ya matur agung kesuwun Mimi Yati.
beli bisalmu tambah dina tambah kuru blenak mangan blenak turu mekaya durung ketemu sing sabar ibu-ibu sing ayu sabarmu sabarmu aja wae tangga tuku kulkas ibu yang ngatisi tangga tuku motor ibu yang ngereng-ngereng. Urip kudu sing ikhlas melarang ora dewekan. Urip aja gampang gresek hati selalu gelisah ora niat dadi wong susah. Anake Mas Frankie, anake Mas Frankie.